kene lho, lingsir nganti panase kaya ngene rung tok gawean. Jare mau wis entuk gawean. Durung. Durung. Karo kosek. Oh iya Kakang. Jare kate duit. Lah iku wis iso rokok sampean Kakang. Jaluk. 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 Sing mbok jaluki sapa? Ah, jaluk jalan ki mau. Lungguh, aku ape omong karo kowe. Yo Kakang yo. Tak tunggu aku. Arep ngomong apa Kakang? Aku krungu kok kowe ku nggih iki metu ya apa ora? Dilu Kakang. Aja geman metu. Aja sobo karo wong lanang. Yen kowe baleni pisan kas, tak kupeprui kowe. Urung. Kok iso kecangkeman. Iki mau dadi urung kok anu. Urung dikepruk kok iso. Mas aku wis kok keprok wedhu lara Kakang aja anu aku yo. Simbok. Simbok ndi? Simbok ning Tegal, urung Bali. Oh, Tegal ya nek ora negake to muleh ki. Lah napa to Kakang? Aku kaliren Ngonde esuk yo bar mangan ngono, bar sarapan. Wong Simbok wae urung ndek beras iki mau aku urung masak. mangan iku lah ya nggih Soletri, Sulastri. Apa awan apa aku ora kaliren. Kowe mau masak apa ora? Beras nggih ingi iku ijep ora, mau masak apa ora? Isih sithik Kakang ku mau. Ning Simbok durung masak. Urung masak. Oh, ya di Kakang kok yo ngene Lah bangkune iki wong kok ora masak iki aku lho mau kon badhok kok apa? Kowe ora ngerti nek watake Kakang Boko ki ngene iki. Sing halus yo Kakang yo. Ora iso. Wong pancen watake. Yo So, Kakang. ojo kene, aja kene ah. So, alus ya yo kene kok demek kene iki lho. Halus kabiyane. Kowe masak apa ora? Sekono mangan. Wis kaliren ngelih. Kaliren
Jangan Kakang. Alon-alon. Jane iki mau sreten kok. Kok siramno rai? Terus piye siramno? Kono, aku dhewe. Ampe mangan. Iki mau ra konversasi to Kakang sampean. Ngong. Kok iki. Kok simbok nek mulai ra entek wayang kok kon masak meneh. Angke enak ente. Lungguh Kakang. Kakang sing bagus dhewe lah ya. Lungguh sing apik ngono lho Kakang. Sikile dono. Sikile iki didone. Aja dugang ya aku yang mati ngene iki. Lah ya wong dekane koyo gialake ngene ya. Apa? Ya apa nek? Iki ketok kok kenyil koyo daging mentah enake iki. Enak tenan. Daging mentah iki. Enak tenan iki. Iya Kakang. Pancine ku mau daging mentah enak. Lah iki mau aku iris-iris Kakang. Iris-iris. Heeh. Ya Aku pantes. gage-gage wedi nek kowe iki keleson. Ya. Jebule kilotane Sulastri kekiris Kakangku mau daginge Sulastri. Baik, Kitri. Iki disimu, Yo Tri. Kakang mulane iki mau tanganku lara perkara iki mau apa masakno kuwe. Gugup-gugup tanganku kekiris. Iki disimu tenan, Tri. Yo. Enak ya, Nduk. Hah? Lah kok enak Disimu iki kok lho. enak. Iki Wes disimu enak. kok enak, Nduk. Nek ngono tanganmu tak pangane, Tri. Tanganmu tak pangane. Ya. Kakang Boko. Cocok boroh karo aku lho. Yen iki mau disimu tenan lho. Iki mau drijiku tenan aku ora ngapusi kok Kakang. Mergo nggonku masak gugup iki mau. Yen ngono iwak menungso kena ya, Tri ya. Lah kok iwak menungso enak iki. Nduk, Sampeyan iki nek omong aja ngono, Kakang. ora. Aku ora guyon. Tenan yen pancen kapara nyata iku mau drijimu, aku njaluk tunggale ya, Tri. Jaluk tunggal e. Iya. Lho kok malah kowe kandha jaluk tunggal iki tanganku iki drijiku kebacok lara, Kakang. Ora kate. Aku njaluk drijimu ya, Tri. Ya. Mergo boko iki gaweane uga mangan batange menungso. Gawe aku mangan batange menungso, uga iwake menungso. Sampeyan, Kakang. Tri, Apa? aku njaluk legane atimu ya,
ya ora lumrahe menungso. Terus aku ndelik ning ndi, Mbok? Kok nek aku digoleki, Mbok? Ya wis mengko nek anu sih Mbok sing ngelingke karo kangamu. Hei, Ayo, Mbok. aku njaluk drijimu ya, Tri. Aku mau Kakang. Mbok, Wah, jangan karepku dhewe. Mbok, Hati-hati, Mbok. sampean aja ning kene ana ula gedhe, Mbok. Mire, ula. Ula ndi? Iko apa ula? Tri, aku njaluk dagingmu ya. Aku njaluk. Mbok, sampean aja ning kene ana macan. Ana macan. Macane ndi? Kae lho, Mbok lho. Mire aja ning kene sih, Mbok ana macan. Aku nek macan ora wedi kok, Le. Lah gak wedi kepiye, Mbok? Dadi mbane aku ning ngene ku elok dipangan macan. Aku pegel ngandani kowe. Aja ngono, Mbok. Pegele ku babakan apa? Ayo ki saben dina ya jengkel ngomong. Saben nesu, saben kodolan ki mesti kaya ngono kuwi. Singgo ki nganti jujur lho Le ngandani. Jajane opo to sing kok kanthi? Mbok, aku mau golek gawean. Budal esuk mulai awan nganti beduk. Takon sikono mangan Sulastri. Hah, enak tenan kok masane Sulastri, Mbok. Mulang-mulangane sampo. Ulang-ulangane sih, Mbok. Hah, nanging anu, Mbok. Saumpama aku kandha karo sampean ora dadi ngopo. Yen titik kandhane Sulastri. Dheweke iki olah-olah drijine kekiris. Iya. Lah banjur drijine iki kekiris ana ing kiriku sisan. Tak golawo mangan enak, Mbok. Enak. Oh. Anake si Mbok. Iya. Apa tahu? Apa nate ngerti nek Simbok ki mangan menungso le? Ora tau, Mbok, aku ora tau ngerti sampean yen doyan daginge menungso. Kamulane saka kuwi nek kuwi anake Simbok, kok ben bakal mangan daging menungso sing kok turun sapa le? Neng aku wis kadung seneng, Mbok. Aku wis kadung seneng drijine menungso. Kowe iku menungso ya le. Ora lumrah nek kowe iki mangan daging menungso. Aku njaluk drijine Sulastri adikku tak pangane ya, Mbok. Ya. Oh. Mengko nek daging adimu kok pangan nek mati, sapa sing keangan ora Simbok karo kowe? Iya, aku ngerti, Mbok. Mbok, aku bakal kondo bloko karo sampean. Senajan toboko ora oleh mongso kelawan drijine adikku Sulastri. Nanging aku saiki kelangenanku batange menungso, Mbok. Iki ya, Mbok. Sepiro to daginge adimu? Ayo katone awake mung kaya ngene sepiro le daging adimu? Ora dadi ngopo? Ora waras nek kowe bakal ngetekke daging adimu. Saiki ngene wae le, Mbok. Kepiye, Mbok? Oh, Simbok bakal kondo kelawan Boko. kondo pombo. Simbok ki keprungu le. Oh. Menawa ana kutha gedhe ki lagi ana peperangan. Ana kutha gedhe, ana peperangan. Mengko dhisik ana sambung rapete apa? Tamangka kelangenanku wektu dia iki daginge menungso. Kok sampean duduke ana kutha gedhe ana peperangan, ana sambung rapete apa, Mbok? Kakang sabar ya, Kakang. Aja erek-erek aku, Tri, kowe. Kepiye, Mbok? Ayo jare kowe iki kepengin mangan daging manungsa. Ana kutha pengging ki lagi wae ana peperangan dadi akeh datang sing padha gemlekak ana ing kutha pengging. Ana ing kutha pengging akeh wong kang peperangan. Ing kono akeh wangke
kaya ngono aku bakal mara ning bumi pengging kok. Mapan kebenaran kok. Yen kaya ngono Sulastri. Tri, Nduk. Aku njaluk sepura kang gedhe, Nduk. Saumpama iki mau ana simbok kang maringi pitulungan kelawan kowe bakal tak ajab, tak kemah-kemah ana ing sajroning weteng kula Sulastri. Ya ora dadi kaya pangapa, Kakang. Heeh. Kok aku dudono batang wangke kang pating gumletak ana ing bumi pengging dalane ngendi, Pak? Dalane kae sisih kae. Sisih ngendi, Pak? Kae sisih kidul mulai kae dalane. Apa liwat jurang kang jero kae? Sisih jurang jero kae. Apane wit jadap kae, Pak? Eko saetane le. Sawetane. Pak. Yen kaya ngono. Pokok anakku, Pak. Aku njaluk sepura kang gedhe kelawan sampeyan. Menyene simbok kelorane keloro kami mau dibakani kelake saka umat. Ana pilih sekolah karep wis kaya ngono kuwi sing Nanging simbok. Iku wis lakone pokok. Lakone pokok yen kelayanane daging manungsa. Apa simbok malilai yen aku tumuju ning bumi pengging, yen aku ngelih wetengku, yen aku lesu bakal mangsa daginge manungsa ya simbok. menawa kula seneng atine iku melu seneng dhewe. Simbok, sadurunge aku jumangkah ana ing bumi pengging, aku njaluk sepura kelawan sampeyan. Aku arep kelawan sampeyan Sulastri. Kakang Boko. Sulastri lan sampeyan simbok. Sab tumujuning aku ning bumi pengging. Aku arep pitukas karo sampeyan ya Sulastri. Kowe Kakang. Gedene sedina rong dina. Gedene sesasi rong sasi. Setahun rong taun lan selawase yen Boko ora bali menyang omah teges Boko tumekaning pati simbok. Simbok.
kowe uga yai bondolan dewoso paring pandika Koko Prabu Kupala sira jagepi palungguhan ana ing karaton Wanasegara mula kang sangga kowe yai inggih Koko pangestunipun Koko sira kang wajib nampa ya kula tambyasta kalih kula pundi kados kula mundi jimat namung sungkem kula mugi kados kersa dalam koper iya sungkemmu tak tampa gawe bungaipun Koko mula kang sangka kuwi kepenak enggenang pun mulungguh ya yai namung saken daud dalam koper yai katangipun Koko yai woso Pangestunipun Koko sira kang wajib nampa ya yai Koko Prabu anggen ing pamundi mugi dadosaken jejimat kanthi ugi mboten katalumben kula ngaturaken sampun iya yai anggon pucaos bekti lawan pun Koko tak tampa gawe padha-padha kepenak keanggon mulungguh ya yai Yai kadangipun kakang sing ayu sing jlonet jonggrang kadangku sing jlonet ayu dhewe Inci dawuh katimbalan kula Kang Mas Prabu sarening siramu gondrekake para jemri prayangan kang marak siniwaka pun kakang ra bakal beda-bedakake pangestunipun Koko sira kang wajib nampa ya yai sanget anggen kula muni dadosaken jimat boten katalumpen kula ngaturaken sungkem pangabekti sungkemmu tak tampa yai ngiras pantes pun Koko mundhut pirsa kepiye kewajibanmu yai kepareng matur Kang Mas Prabu kewajiban menika sampun rampung sedanten mbok bilih panjenengan badhe nitip pirsa boten nguji wangi Kang ya kaya ngono sing tak jaluk yai kadangipun Koko jonggrang kabeh wajibamu aja nganti ana peranganing beri jim sing bakal ngiwake kabeh wajibane yen kabeh padha rampung aku ngaturake gumpanuwun lawan sirahmu yai kepenak kanggo mulungguh estokaken yai kadangipun Koko bondo Tau imban kula Koko Prabu pun Koko mundhut pirsa kepiye katentreman ana ing karaton Wanasegara yai saderipun ingkang adang ngaturaken kahanan wonten ing kraton Wanasegara langkung prayogi sungkem kula mugi katur Koko Prabu kalau matur koyai awit kanggan tas mangki kraton Wanasegara ayem tentrem gemah lipah sarta sinawe Koko Prabu apa bener kadangmu tuwa yai kuasa Koko Prabu boten sare dening sapa ing pangandika dening Kakang Lopondo ing ari palenggan punika dening kabeh para jempri prayangan sami ayem tentrem Koko kala mende kala umang lan kowe kala supet kabeh padha dikepenake anggon mulungguh aja padha nyuwarus yen to aku ora paring dawuh lawan sira yai kadangipun Koko sakloron paring pandika Koko Prabu Kupala tinimbalan mesti kaget ati merga iki sira sakloron tak tindali lawan pun Koko Koko Prabu ketap tatap adoso sinamring lap yang tanpa lidah pilih poro jempri pelayangan kapro ngadep perso dalam kontring
kraton Wonosekara. Duh, Koko Prabu. Menawi toh wonten kalepatan manggahipun ingkang kadang kalih pidana menapa ingkang pun patrapaken kula sagah kula sendika angaya. Yai sira sakloron aja padha kladuk ati kejeron ing panampa kanthi sira sakloron tak timbali kang supaya ngadhep kersanipun Koko teges sira sakloron duwe kalumputan lanjut pun Koko bakal awet pidana kelawan Wirora. Nanging kah Purwana Yai? Inggih Koko. Ing iki dina pun Koko bakal awet pekabaran kelawan sira kabeh. Ngenali perkawis ingkang pundi Koko Prabu? Mungkap perkara kudange Prameswaren ana ing Kraton Wonosekara Yai. Koko Prabu kepiye ngantos to panjenengan ngempalake sedaya para sapa guru wonten ing Kraton Wonosekara badhe mengalih dene paperkawis utangipun garwa Prameswari. Pancen bener Yai. Napa to ingkang dados setya lan panjaka minangka jangkep dadi ratu wonten ing Wonosekara. Yai, mestine ki uga bakal bungah yen to saumpama pun Koko iki Palakrama ya Yai. Koko Prabu upaya ati Palakrama. Sakwisipun Koko bloko yen to arep Palakrama kowe langsung ngadeg kaya njumlah sajroning atimu. Apa kowe kaget, seneng apa ora yen to ing menggone pun Koko iki Palakrama Yai? Rumaos bungah manah kula Kang Mas. Panjenengan badhe palakrama. Juk, lak ngoten to Kang Mas. Walah, jos. Apane sing jos? Umpak. Jos. Ora tau rene. Golek pasaran. Yai, Iji dawuh. nek pancen kowe sarujuk yen to pun Koko Palakrama iki uga pun Koko bakal bloko kelawan pesak koloron. Sapa ing wisuke kang minangka nglenggahi gambaring Kaprameswaren ana ing Kraton Wonosekara. Koko Prabu sampun kula kadang-kadang kaya banget sampeyan ing pangkalih kula dene kodange garwa Prameswari yen to panjenengan dados ratu wonten ing Wonosekara dereng cakep dereng wangun yen dereng handar beto. Kadang-kadang koyo mangan gedang yo. Iya gedang kok gowo Prabu. Sampun kula ambe bincang menapa panjenengan mengku sasetunggalipun jim priprayangan minangka dados garwa Prameswari wonten ing Kraton Wonosekara Koko. Menika sinten Kang? Iya, pun Koko bakal blokone aja padha kaget atira. Mergo ngopo? Besok kang minangka nglenggahi gambaring kaprabon ana ing Kraton Wonosekara minangka dadi karo Prameswari kuwi dudu titah Budisrani uga dudu titahing peri nanging titah jalma menungsa Yai. Titah jalma menungsa. Lho Koko Prabu. Apa Yai? Bisa lebetipun walakku. Ya kene panjenengan wiji minangka garwa Prameswari boten saking perangane jempi prayangan raksesi lega wujudan dari menungso Koko pancen kabeh.
pikantuk siku dendaning Sang Jawata. Boten patut. Yen raksasa menika asal jalma menungsa. Kula boten saruduk, Kang Mas. Pancen Yai Gusti Kang Agelar Jagat wis nemtokake yen to Bambang entuk endang, yen to Bathara entuk Betari, ara seksa oleh ara seksi. Ning kabeh mawis tak temoho pun Kakang bakal ngowahi kodrat mbok menawa mengkone ana ing karaton Wanasegara kena si kuning Jawata. Sira kabeh ora usah dadak kuwatir ing mungkapun kok kang bakal godho ya. Koko Prabu, lajeng bawis saking pundi ingkang asma sinten ingkang badhe panjenengan tempuh garwa minangka garwa Prameswari Koko Prabu. Kawruwana Yai, titah jalma menungsa kuwi mapaning ana ing karaton Pengging bojoning Amarmaya kang aran Candrawati Yai. Candrawati sampun kagungan garwa garawani ratu ing Praja Pengging. Pancen bener Yai. Aduh, Koko Prabu kepiye? Napa dika menika mboten nerak pagring rahayu nak sampean mengku wanita Kiara Darusegara Prameswari sampun kagungan garwa. Yen to titah jalma menungsa kuwi bener nerak rahayu ning aku iki titahing raseksa, aku ora apa-apa. Senajan to kuwi tilas Prabu Tamarmaya, aku lila kula kang sangka kuwi Yai. Inggih Koko Prabu. Pisuwanan bubar ing ireten para raseksa tumuju ana ing karaton Pengging. Jaluken Candrawati sangka tanganing Tamarmaya ya Yai. Koko Prabu, dening sampun draneng surwaca sabda ing pangandika dhateng panjenengan. Menawi toh sampun boten wonten dawuh kang malih, kula nyuwun pamit mataling pasilan ketapake sedaya para wadya kula Koko Prabu. Enggal-enggalipun para raseksa ya Yai.
kraton Pengging serta ora tak keperangin dereke pun kakang munggar ana ing sanggar pamujan. Katos, katos, katos. Wis kok atur.